jantung hatiku tresnamu mung lamunan semu nyawang indah esemu gawe sengsamatiku jane sun tresno sliramu ananging ati mangu-mangu enggal gandeng astaku ngronce kasetyanku doni masira kang son antepi mapan kedaton ati enggal sun gandeng astamu sun piniji dadi sisih ragaku doni masonantu janjimu boyong aku ning kedaton atimu panjalukku aja citra ing janji mung karo aku nganti tekan ning pati doni majantung atiku tresnamu mung lamunan semu nyawang indah esemu gawe sengsamatiku jane sun tresno sliramu ananging ati mangu-mangu enggal gandeng astaku ngronce kasetyanku doni masira kang senetepi mapan kedaton ati tinggal son gandeng astamu sun piniji dadi sisih ragaku doni masonantu janjimu boyong aku ning kedaton atimu panjalukku aja citra janji mung karo aku nganti tekan ning pati Oke, mari kita sambut penduduknya kamu
tukang dodoke TSWU. Maca. Angenku ngambara anembus miko ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi hitung ketegeke jantung Lulungitan lulungan kang rerambatan amo soro angrenge jiwaku tak kirimi layan kitir tak samper angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wengi wewayangmu beto hatiku Singgo tirto kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko endahe rembulan aku samar kuatir lan muntab jabat sekar mekar ing ora-ora kang cekar ngelak kagetan upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga angenku ngambara anembus miko ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi hitung ketegek jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amo soro angrenge jiwaku tak kirimi layan kitir tak samper angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wengi wewayangmu beto hatiku Singo tirto saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko endahe aku samar kuatir lan muntab sabang sekar mekar ing ora-ora kang cekar ngelak kagetan upama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga
sesuwun dumateng pangeran kaketon tepi kewajiban Gusti Pangeran kang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kan tata utusan kautus dening Pangeran yo Mancorong lir cahya maruta hangripe sajroning nala rumah sepeng rasa karo salir samudra anggawe ademe raga lan sukma kang kataman pronto paringana daya lir pindho sardula taranya anggranggan tresna ora mung janji janma kang kataman pronto paringana daya lir pindho sardula taranya anggranggan tresna ora mung janji tresnaku bakal kabukti amon
Soko tanpa wates tanpa sayang dewaning asmara kepitung puja tetulunga marang janma kang kataman brata paringana daya lir pindha sardula taranya anggrang kang tresna pemuda pemudi sing rupane ala aja ngala awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati acara malam ini mila kula niki saged ugi mriki sebab titimbali kalian warga mriki perlu ara-ara kanggone hiburan supaya ner bisa entuk karomatan ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda nadyan rupa kewan melu perayaan supaya ner bisa entuk karomatan mila para rawuh kakung saha putri Arsa mreksani rupa amateni kados sampun cekap lelakon kaula menawi lepat nyuwun dunging pangaksama lo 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 sang dewi katon nglambi amba parawangi semi aroma kembange melati dasar wulaning datari wong ayu setya rumaksa nala
satamyoring kartika dadya puspita ing netra hanjang kepitresna rasa tresno kang sejati manggiya lestari angitung tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu amadangi saratri dadya kembang ing ati angan-angan kula lono tawa miteri tanpa wangenan lumaku nembus parang kabagyan banget manis ing sinawan rasa tresno kang sejati manggiya lestari angitung tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu amadangi saratri dadya kembang ing ati angan-angan kula lono tawang miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kabagyan banget manis sinawan
oh yo, oh eh, oh oh, oh eh, oh oh, oh yo, oh eh, oh oh, oh eh, oh oh, oh eh, oh ya ya ya, oh oh. Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca eran-eran kawula ingkang miturut agama. Ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan ngurmatono maring werate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta ansor lan fatayat padha ngiyatno anggone menghormat maring merate Nabi Muhammad. Nanging wong urip ora gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kang mulat. Nanging sing padha gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati diganjar swarga kang edi. Lafal inadina indam loil Islam iku dawuh ya pangeran agama munggu Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan. Mila sedulur kang samya mreksa netepono ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalem Quran terang dawuhe pangeran. Mila sedulur secang kauman netepono ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalem Quran marang dawuh ya pangeran. Mila sedulur kang samya mreksa mugi enggal tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Raga kang kajiret tresna linalining jiwa kegandrung parasmu ya ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu tuwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal engko kantiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa basane kembang mekar ana ing ati
dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra iso dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake kowe sumanding wong liya. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nopo kasunyatane tresno kowe sumanding Kapuranen aku yen ninggal kesliramu, nanging atiku wis dudu tuwekmu. Enak deh. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe galento ati durung lila kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? sane kembang mekar ana ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra iso dipaksa. Hatiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Slompret kemong kena kontorio ketipung hingga kunang loro tos lindos salopret belok jarak kepang jombang ora etika macan mangap megap-megap sakano kalian sika wis nyoto kagungane prayoto awe kepiro slompret Kepangko kendang riyal ketipu bonang loro terus lendro salopret pelo kajaran kepang nyongklang merak ngigel macan mangap megap-megap bujang kanong galia imbal wis nyoto kagungan arep prayoga gawe kumbira.
eh